ilmu penjiwaan nilai-nilai keesaan Tuhan, istilahnya penerapan lillah lan billah dijiwai manjingi rasa ing dalem manah ini, akhirnya menjadi keyakinan sumber pengenalan atau kenal sadar dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sedaya para sahabat, para wali-walinya Allah, sultan-sultan aulia, termasuk Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niki torekoe awalnya toreko Siktiyah Pak. Syekh Abdul Qadir Jalani toreko Qadiriyah niki. Syekh Abdul Qadir niku abad kelima, Imam Siri As-Sikti niki abad ketiga, awalnya toreko namanya Siktiyah. Syekh Imam Siri As-Sikti nggak ada murid Syekh Abdul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, termasuk keponakane, diturunaken datang Syekh Abu Bakar As-Sibli, diturunaken malih datang Syekh Abdul Fadri Abdul Wahid At-Tamimi, Syekh Abu Hasan Al-Hakari dan lain sebagainya, sampai Syekh Muhyiddin Ibnu Muhammad Abdul Qadir Al-Jilani. Niki awalnya toreko nama Siktiyah. Syekh Abdul Qadir niki abad kelima, coro lahirnya beliau tanggal 18 Maret tahun 1077 470 Hijriah, wonten daerah Amol Iran mriko, sedone ten Baghdad, akhirnya disebut Al-Baghdadi. Sedo sekitar tanggal 15 Januari tahun 1166. Iki sedone Syekh Abdul Qadir Jalani. Bedane kalih Naksabandia niki sekitar 240 tahun, tasik sepuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani torekohnya beliau itu penerapan penjiwaan cor Al-Quran lillah-billah. Maka menawi kula jenengan ahli manaqib temriku disebutaken wa tariquhu tajridu tauhidi wa tauhidu atafridu ma'al khuduri fi mauqifil ubudiyati basyarun qaimun fil abyati la bisyek wala lisyek. Ngoten. Torekohnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu adalah tajridut tauhidi, murnekno tauhid nyuwejekno dhateng ngarsanipun Allah. Tauhidnya hanya semata-mata khudur dhateng ngarsanipun Allah. Krana napa? Krana beliau niku basyarun menungso sing saged jumenengken pribadine di dalam makom penghambaan dhateng ngarsanipun Allah. Pun boten enten sifat ananiyah keakuan. Sebab napa? Lampai Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ku labi syekh walali syekh, bahasane ngoten. Ora sebab perkara lan ora krana perkara. Artine bahasa Al-Qur'an mung lillah lan billah. Sebab tiyang boten ngerti ilmu lillah billah menurut Al-Qur'an dianggap munafik. Innal munafiqina fid darkil asfal minan nar wa lan tajida lahum nasira illa alladziina tabu wa aslahu wa tasamu billah wa akhlasu dinahum lillah ulaika ma'al mukminin. Sak temene wong-wong munafik, artine njaba kali jerone niki mboten sami. Nuwun sewu, tatkalane kula panjenengan nyebut Allahu Akbar, mana kula dengan emot mboten dhateng ngarsanipun Allah. Ketika kita menyebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mana kula dengan teguh tatkala niku. Mungkin enten sing ten proyek, enten sing ten kebun, enten sing ten peken, enten sing ten macam-macam aktivitas. Napa malih pas dikire iku dina malam Sabtu wis menit bayaran niki. Akhirnya pun jagat dibagi-bagi nang jerone dikir, nang jerone salat. Fisike ngadheten kiblat lesane Allahu Akbar. Moko Al-Qur'an nggih sing ngucapaken fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim alladzina hum yuraun. Wong pun saged salat menurut Al-Qur'an sik dikecam kok, nun sewu. Cilaka besok tak lebokno neraka wel, yaiku wong-wong sing lakoni salat tatkalane salat sahun lali maring pangeran, boten sadar dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mung krana kebiare lahir ya. Lah inilah para bapak ibu hadirin hadirat, sehingga para ulama-ulama, para sahabat-sahabat,
para ulama, kiai-kiai, para wali-walinya Allah, tidak ada jalan lain menempuh dan dari ketauhidan iman makrifat dateng ngarsanipun Allah kejaba nemplekaken manahe dateng beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalan satu-satunya niku mung nemplekaken Kanjeng Nabi ten manahe para ulama-ulama, para wali-waline Gusti Allah, krana niku dalane. Syekh Abdul Abbas Al-Mursi dawaken, "Lau khujjitu anhu sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin ma aqdatu nafsi min jumlatil muslimin." Dirose ulama agung, lamun atiku gak eling nang Kanjeng Nabi sakedhepe mripat, moko aku gak wani ngaku dadi wong muslim lan wong mukmin. Dados pundi kula panjenengan? Sedangkan Rasulullah kedudukannya seperti kacamata baca niku lho. Ketika kula panjenengan iki maos tulisan, maos SMS, maos WA, maos Quran utawi koran, damel kacamata baca. Ketika damel kacamata baca niki sing ketinggal niku kacamatane napa tulisane? Tulisannya tambah jelas napa mboten? Tambah jelas tulisannya. Tapi kacamatane ditebihaken. Tatkalane maca Quran utawi koran, kacamatane ditebihaken saking mripat kula jenengan. Sing ketinggal kacamatane napa tulisan Qur'ane? Jelas napa mboten tulisane? Mboten jelas, Pak. Semanten ugi beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkalane Kanjeng Nabi ditebihaken saking mana kula jenengan. Mboten belajar istighfar rumangsa depan kali Kanjeng Nabi. Boten dincekno mahabbah imaniyah akhirnya tebik Kanjeng Nabi mung ketinggal lahirai basyarum mislukum seperti manusia biasa. Akhirnya ya suruh adab kula jenengan. Wong Muhammad iku menungso biasa. Lha apa dikultus-kultus nih? Karena dipandang lahiriannya, Pak. Akhirnya mung ketinggal sunah-sunah syariat-syariat, mung ketinggal hadis-hadisnya, tapi Allah biar pet ten mana kula jenengan. Ngaku iman tapi tidak beriman, kelakuannya tidak seperti orang yang mukmin yang sesungguhnya. Cobi Kanjeng Nabi ditempelaken ten mana kula jenengan, bagaikan kacamata baca ditempelaken ten mripat. Kanjeng Nabi justru tidak akan kelihatan, yang kelihatan hanya Allah Subhanahu wa taala dalam kesadaran mana kula jenengan. Moga para hadirin hadirat, Al-Quran diturunkan di masyarakat Quraisy tulisannya bahasa Arab. Tiang Quraisy bahasane Arab. Cara maca Quran saged sedaya menapa nggih bahasane kok. Maka ketika Umar Ibn Khattab tasik dereng mlebet Islam, mendengar adiknya yang namanya Fatimah binti Al-Khattab masuk Islam kali garwane mlebu Islam, Umar bin Khattab niki marah-marah, ngamuk adike mlebu Islam. Badene dipateni mireng beginjawi adine niki maca Quran surat Toha. Dirungokaken ten Jawi. Lho apik ya jan. Lho koyo ngene iki sing tak musuhi. Ngerti Pak artine? Jadi terkejut ketika mendengarkan adiknya itu membaca surat Toha, didengarkan dari luar, akhirnya masuk, adiknya niki ketakutan, langsung Qur'ane disingitaken ten isore karpet. Kita ngerti, kowe maca apa? Enggak kan aku gak maca apa-apa. Ora aku krungu tekan jaba. Apa sing kowe waca? Sampai dikampleng rayine niki wae. Berdarah. Akhirnya rayine nangis, apa sing kowe waca? Ditutuhaken. Iki lho kan sing tak waca. Yo nyobi tak waca nih. Ora, iki kalami Gusti Allah suci, sampean kudu adus dhisik, sampean sik kotor. Akhirnya ngantos hewange adus keramas Umar Ibnu Khattab niki wae. Sak badane ngoten ditingali, Masya Allah sing tak mungsuhi kaya ngene iki padahal bener iki. Akhirnya dugi dan Kanjeng Nabi mengucapkan syahadat. Namun dalam perjalanan waktu, secara makna tersurat semua orang-orang Quraisy bisa membaca Al-Quran, tapi makna tersirat karpe dununge Al-Quran dadi perilaku niki kata ingkang boten paham. Karpe Quran sak temene niku dadi
amal itu piye. Akhirnya minta dibimbing oleh Rasul secara batiniah. Kalau diajari secara lahiriah sudah setiap saat, tapi secara khusus batiniah para sahabat minta dibimbing pancaran rohani dengan bahasa ro'ina. Ya Rasulullah, ro'ina, pandanglah hati saya dengan hatimu ya Rasulullah. Pandanglah, pancarilah supaya saya paham maksud Al-Quran yang sesungguhnya. Namun demikian para hadirin, bahasa ro'ina dimaknani kali wong Quraisy ro'una, artinya dungu, bodoh. Maka ketika para sahabat niki minta bimbing, ya Rasulullah ro'ina, oh itu loh nabi ini dungu, bodoh. Akhirnya oleh Allah ditegur di dalam surat Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ro'ina wa qulum durna wasma'u. Baik orang-orang yang beriman, tatkala kue minta dibimbing secara